Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Qala bayanu haqiqatid dunya wa ma hiyatiha fi haqqil abdi. Bayanu haqiqatid dunya utawi iki iku keterangan hakikate dunya, wa ma hiyatiha lan tegese hakikat utawa pokoke intisarine dunya fi haqqil abdi ing dalem hake kawula. Hakikat dunia bagi manusia itu apa? Itu dibahas di sini. Nah, winganane bahase sifat dunia. Ilusa atau apa ya? Dunia di apa? Tamsil-tamsil bagi dunia kemarin sudah. Tapi kalau tamsil saja itu kan kurang nyata, gitu. Sekarang kenyataannya apa dunia itu bagi manusia? I'lam ngertiya sapa sira anna ma'rifata zamid dunya ing sak temene ngerteni inane dunya la takfi iku ora nyukupi apa makrifah ka ing sira malam takrif ing dalem seragine durung ngerti sira ad-dunya ing dunya al-mazmumata kang di wada kang tercela ma iku apa hiya utawi dunyal mazmumah wa ma lan iku apa alladzi utai perkara yang bagi kang patut an yujtanaba apa yen to diadoi dijauhi apa min apa ma min saking dunya wa ma lan iku apa alladzi utai perkara la yujtanabu kang ora perlu diadoi dihindari apa ma fala buddha mongko wajib apa wa an nubayyina yen to jelasake kita ad-dunya ing dunya al-madmumata kang diwada tercela al-ma'mura kang diperintahake bisina biha kelawan ngadoi dunyal mazmumah likauniha krana anane dunyal mazmumah iku aduwatan iku dadi musuh qati'atan kang medhot kang mutusake litariqillahi marang dalane Gusti Allah ma iku apa ya utawi dunyal mazmumah sanakulu mongko ngucap sapa ingsun Imam Ghazali ing dunyaka dunyaka utawi duniane sira dunyane sira wa akhiratuka lan akhirate sira iku ibaratun iku sijine tembung ungkapan an halataini saking kondisi loro tingkah loro min ahwali qalbika kang saking tingkah-tingkahe ati sira falqori kondisi atine sira falqori iku mengko utawi perkara kang parek adani kang tegese parek minha saking ahwali nafsika ya sama iku diarani apa al-qarib dunya ing dunya wa huwa utawi dunya iku kullu ma iku saben perkara qoblal mauti ing dalem kang tetep ing dalam sedurunge kematian wal mutarahi utai perkara kang tertunda, perkara kang apa? Tertunda perkara utawi perkara kang mengko-mengko al-mutaakhiru kang keri yusamma iku diarani apa mutarakhi akhiratan ing jeneng akhirat wa huwa utawi mutarakhi utawi akhirat iku ma perkara ba'dal mauti kang tetep ing dalem badane kematian. Fakullu ma mongko utawi saben perkara laka kang iku keduwe sira fihi ing dalem ma hadzun utawi bagian bagian tegese keuntungan wa nasibun lan tegese bagian wa gharadun lan sejo tujuan wa syahwatun lan kesenengan wa ladzatun lan kenikmatan keenakan ajilul hali kang age-age ma wa ma kang age-age tingkae qoblal wafati ing dalem sedurunge kematian fahiya mongko utawi ma iku ad-dunya arad dunya fi hakika ing dalem hae sira illa anna jami'a ma kron mung wae satemene kabeh perkara laka kang iku keduwe sira ilahi maring mamailun apa kecondongan keinginan wa fihi hale iku ing dalem mah nasibun utawi bagian wa hadzun lan tegese bagian keuntungan ya falaisa mongko iku ora ana apa ma iku bimazmumin iku dicelok utawa diwada bal hiya bal huwa balik utawi jami'u ma laka ilaihi mailun salah satu aqsamin iku ana telu pira-pira bagian salah satu aqsamin iku ana telu pira-pira bagian. Yes. Kita sedang membahas hakikat dunia. Kenyataan sesungguhnya dunia bagi manusia itu apa sih? Kata Imam Ghazali, kita sudah tahu tercelanya dunia kemarin. Nama kitab ini kan tema besarnya Kitab Dzamid Dunia, tercelanya dunia. Sudah kemarin itu sangat panjang, bertele-tele panjang, pokoknya dunia itu sangat tercela. Tapi ternyata tahu itu saja tidak cukup, masih belum cukup. Selagi belum mengetahui bagian yang tercela dari dunia ini. Mana yang harus dihindari dan mana yang tidak perlu dihindari. Jadi tidak gampang loh apa jelasno, mampu mengambil posisi yang tepat, mendudukkan yang tepat dunia ini bagi kita itu tidak mudah. Biasanya wong gayane ngomongnya wah tulus ikhlas, tidak dunia ukhrawi begitu ya, gitu. Kari mana mak tipluk, kari-kari kelakep gitu. Kelakepe apa? Soalnya menerima yang bukan apa istilahnya. Wis dunia matere, jebule wonge matere gitu. Nah, harus didudukkan, makanya dibahas hakikatnya itu seperti apa. Oleh karena itu kami akan menjelaskan aspek mana dari dunia ini yang tercela dan menjadi musuh sehingga menghalangi kita menuju Allah. Mulainya begini penjelasannya. Dunia dan akhirat itu tandingannya kan dunia dan akhirat kayak gitu. Itu ternyata kullu ma qoblal mauti, gambaran hati kita, kondisi hati kita. Jadi kondisi hati kita itu lah ya yang disebut dunia dan disebut akhirat. Kalau kondisi hati kita itu ya selalu berorientasi sebelum kematian, Itu berarti dunia. Kalau orientasi hati kita itu setelah kematian, nah, itu berarti akhirat. Tak baleni gitu. Jadi dunia dan akhirat itu gambaran hati. Kalau hati kita kok yang tergambar di hati kita itu selalu hal yang ada sebelum kita mati, baik keinginan, cita-cita, orientasi, yaitu dunia. Kalau gambaran hati kita kok selalu setelah kematian, itu berarti akhirat. Lah, untuk lebih jelasnya, tidak kan kadang begini. Tapi kula nggih mikir sesuk niku nggih nempur beras barang. Niki kak kula mikire ati kula donya iki. Kan gitu. Bar niku mikir nyekolahno anak ya. Niki sepeda motor. Ya ono ya ini grand. Bisa to? Bisa. Grand itu kan kula mikir niku. Berarti kok dunia terus mikirin itu. Oh, nanti dulu. Ternyata kalau lebih detail itu pembagian umum itu tadi. Jadi dunia itu gambaran hati kita. Kalau selalu mikir orientasi sebelum kematian itu dunia, setelah kematian itulah akhirat. Nah, lah kalau mikir motor tadi, mikir nomor beras tadi, mikir biaya-biaya hidup itu. Nah, itu nanti dijelaskan lebih detail. Ada tiga perkara dunia ini itu. Ya. Isi dunia ini bagi kita itu ada tiga apa? Kisem, tiga kelompok, tiga bagian. Nanti dijelaskan satu-satu. Kenapa kok perlu dijelaskan? Soalnya yang tadi mikir nempur beras, sesuk piye pembiayaan biaya hidup dan lain sebagainya itu piye, itu mosok tidak boleh kita pikir. Nah, itu boleh apa tidak? Mungkin nek gak ngono lah, oh malah ora kerja, malah dunia jadi rusak kan begitu. Ada juga lo nggih montore pun Vario wis durung lho. Vario misalnya. Ya sudah cukup, tapi kita yang delok kanca-kanca kok Nmax gitu. Kepengin niku, kula nggih kepengin niku kita ajeng kula tukar tambah kok kredit nggih mboten napa-napa, kita mikir enak. Ini boleh atau tidak pikirannya. Kita punya kecenderungan, keinginan itu. Nah, itu dunia apa tidak, tercela apa tidak, ini dipilah-pilah. Yang pertama, al-qismu utawi bagian al-awwal kang pertama iku ma perkara yashabu kang ngancani apa maka ing sira fil akhirati ing dalem akhirat wa tabqalan isih tetep tegese langgeng ma'aka sertane sira tamratuhu apa buahe ma ba'dal maut yang dalam badane kematian wa huwa utawi ma yashabu iku syai'ani suwiji-wiji loro dua perkara al ilmu rupane ilmu wal amalu lan ngamal pakot mongko bloko wa a'nilan ngarepake ingsun bil ilmi kelawan lafal ilmu al ilma ing ngerteni billahi kelawan Gusti Allah wa sifatihi lan sifat-sifate Allah wa af'alihi lan tumindak-tumindake Allah wa malaikatihi lan para malaikate Allah wa kutubihi lan kitab-kitabe Allah wa rusulihi lan utusan-utusane Allah wa malakuti ardihi lan pira-pira keraton bumine Allah wa samaihi lan langite Allah wal ilmah lan ing ngerteni bi syariati nabihi kelawan syariate nabine Allah. Wa a'ni lan ngarepake ingsun bil amali kelawan lafal amal al ibadata ing ibadah al khalisata kang murni tulus liwajillahi krana dzate Allah Ta'ala. Wa qad ya'nisu lan kadang seneng al alimu sapa wong alim bil ilmi kelawan ilmu hatta yasira hingga dadi apa dalika mengkono ilmu iku aladzal asya'i iku paling enake perkara-perkara indahu ing dalem mungguwe alim. Fayahjuru mongko ninggal sapa alim an-nauma ing turu wal mat'ama lan mangan wal mankaha lan nikah fi ladzatihi ing dalem enake ilmu li annahu krana satemene ilmu iku asyha luwih dikepengini indahu ing dalem mungguwe alim min jami'i dzalika katimbang kabeh mengkono naumat amangkah. Faqad sara krana temen wis dadi apa ilmu hadzan iku bagian keuntungan ajilan kang age-age kang segera seketika di dunia ing dalam dunya. Walakinna tetapi kita idza dzakarna nalikane nyebut kita ad-dunya ing dunya al-mazmumata kang tercela kang diwada lam na'udda iku ora ngitung ora nganggep sapa kita hadza ing iki ilmu minad dunya saking dunya aslan minad dunya setengah saking dunya aslan hale babar pisan. Bal qulna balik ngucap sapa kita berpendapat kita ing innahu sak temene ilmu minal akhirati iku setengah saking akhirat. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono ilmu alim iku kaya mengkono alim al-abidu utawi wong ahli ibadah. Qad yaknisu kadang seneng sapa abid bi ibadatihi kelawan ibadahe abid. Fayastalidu mongko ngrasa enak sapa abid ha ing ibadah bihaitsu laumuni aklawan sekirane lamun dicegah dialang-alangi sapa abid anha saking ibadah lakana mongko yektine ana apa dalika mengkono muni'ah iku a'zamal uqubati iku paling gedene pira-pira musibah pira-pira gedene hukuman alaihi ing ngatasé abid. Hatta qala hingga ngendika sapa ba'dhum sebagian ulama salaf ing ma'akhafu ora kuwatir sapa ingsun minal mauti saking kematian illa min haitsu yahulu kejaba saking segi ngaling-ngalingi apa maut baini ing dalem antarane ingsun wa baina qiyamil lail lan dalem antarane salat jumenengi salat wengi. Wa kana lan ana sapa akharu ulama liya iku yaqulu ngendika sapa akhar Allahumma ya Allah urzuq mugi paring rezeki panjenengan ni ing kula kuwata salat ing kekuatan utawa kemampuan salat wa ruku ilan rukuk wa sujud lan sujud fil qabri ing dalam jero kuburan besok. Fahadha mengko utawi iki akhir qad sarat iku temen dadi apa salatu salat indahu ing dalam mungguwe akhir iku min khududihi iku setengah saking pira-pira keuntungane bagiane si akhir al-ajilati kang age-age kang segera. Wa kullu hadin utawi saben bagian ajilin kang age-age iku fasmud dunya mongko iku utawi jeneng donya yang taliku iku keucap apa ismu dunya terucapkan alaihi ngatasé kullu hadin ajil min haitsul istiqaqi saking segi mustaqil saking segi mustaqil utawa masdare iku maujud. Minad dunuwi, saking lafal dunuwi, maknane parek. Walakinna, tetapi kita, lasna, iku ora ana sapa kita iku, na'ni, ngarepake kita, bidunya, kelawan dunya, al mazmumata, kang diwodo, dalika, ing mengkono amal. Faqad qala, temen ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbiba, disenengake, ilayya, marang ingsun Nabi, min dunyakum, saking dunya sira kabeh, apa salatun, jenise perkara telu. An-nisa'u, rupane wong-wong wadon, wathibu, lan wangen-wangen utawa wangian, wa qurratu aini, lan ayeme ati ingsun, fisolati, ing dalem jero salat. Faja'ala, mongko ndadekake sapa Nabi, as-sholata, ing salat, min jumlati maladzid dunya, setengah saking jumlah keenakane dunya. Wa kadzalika, lan kaya mengkono, kullu haddin ajil, kullu ma, utawi saben perkara, yadkhulu, kang mlebu apa ma, fil hissi, ing dalem indra indra, wal musyahadati, lan iso ditingali, disekseni, bahwa mengko utawi kullu ma iku min alami syahadati, saking alam nyata, alam kenyataan, bahwa utawi kullu ma iku minad dunya, setengah saking dunya. Wa taladzudu, utawi ngrasa enak, bitahriqil jawarihi, kelawan ngobahake nggota-nggota badan, birruku'i, kelawan rukuk, wasujudi, lan sujud, iku innama yakunu, angin pestine apa no taladzud iku, fid dunya, ing dalam dunya. Falidzalika, mangko krana mengkono arae innama yakunu fid dunya, adhafaha, adhafaha, nyendekake utawa ngubungake sapa Nabi ha ing salat, ila dunya, maring dunya. Illa anna, mung wae sak temene kita, lasna, iku ora ana sapa kita, fi hadzal kitab, ing dalem iki kitab iku, nata'arradu, jelasake sapa kita, illa lid dunya, krana marang dunya, al mazmumati, kang diwada. Fanaqulu, mongko ngucap utawa berpendapat kita, hadhihi, utawi iki salat, laisa, iku ora ana apa hadi salat iku, minad dunya, setengah saking dunya. Tadi dikatakan bahwa dunia itu dibagi tiga. Apa yang ada di dunia ini sebelum kita mati dibagi tiga. Yang pertama adalah yang akan menyertai dan menemani kita di akhirat. Setelah kita mati masih ada hal itu bersama kita. Apa? Ilmu dan amal. Nah, ilmu dan amal ini di dunia semua ini. Nah, kalau dianggap tercela, wah ya keliru besar. Ilmu yang bagaimana? Yang dimaksud ilmu oleh Imam Ghazali, ilmu yakni mengetahui, mengenal Allah, sifat Allah, af'alnya Allah, malaikat, kitab, rasul, kekuasaan Allah di langit bumi, mengetahui syariatnya Nabi. Nah, pengetahuan-pengetahuan ini kita dapatkan, kita cari di dunia, dan nanti akan menyertai kita setelah kematian sampai akhirat. Yang kedua amal. Yang dimaksud amal itu apa? Ya ibadah yang murni, yang tulus pada Allah. Nah, yang seperti ini mana mungkin tercela? Padahal kita memperolehnya ketika di dunia, kita memburunya, menghimpunnya di dunia. Nah, ada orang alim, tapi memang potongan orang alim ya, betul-betul alim, alim ori ya, bukan alim yang KW. Apalagi alim karbitan. Alim karbitan itu contohnya apa? Ngaji di streaming, alim karbitan. Itu merasa ya ilmu yang dia dapatkan itu paling nikmat-nikmati, paling lezat, paling pokoknya paling enak-enak perkara. Sampai dia itu meninggalkan tidur, tidak makan, tidak nikah karena menekuni ilmu. Nah, rasa senangnya, rasa nikmatnya kepada ilmu, ya, itu memang dunia. Tapi kalau disebut tercela, nanti dulu ini, nanti dulu. Imam Ghazali juga mengatakan ini bukan dunia yang tercela. Ini tidak masuk dunia yang tercela. Ilmu yang dinikmati oleh orang-orang alim ini akhirat. Meskipun dia merasa senang, ya, hobi senang. Memang begini, guru-guru kita, kiai-kiai kita itu oleh seneng ilmu itu sampai apa? Ngalahkan segala-galanya. Loro misalnya, capek misalnya, dinggo mulang, hilang lorone, hilang kesele. Tapi nek wallahu alam bisawab wis bar lah lagi krasa nek. Jadi nek nglali-nglali lorone, nglali-lali kesele, nglali susahe dinggo mulang. Karena kenikmatan ilmu, Pak. Memang pada tahap tertentu gitu. Ya padha karo kowe seneng game ngene iku, lali wektu. Ndak ilmu bagi kiai iki yo game ngono. Waduh, tapi usianya tertentu game itu kan cah SD mengisor. Tuwek-tuwek do game ngapain itu. Tuh. Ahli ibadah juga demikian. Tadi kalau ilmu bagi orang alim ya, sekarang ibadah. Karena dua hal ini yang akan menyertai kita di akhirat. Ada ya, ahli ibadah itu merasakan nikmatnya ibadah, manis dan lezatnya ibadah, sehingga kalau dihalang-halangi, dilarang beribadah, itu rasanya tersiksa. Kabare wong sing mendile-mendile iki mosok ana corona masjid dikon dilarang ibadah. Gak ngandel aku iku. Ibadah rumasane nek masjid tok. Berarti dhek nek masjide butuhe, ora ngibadahi. Ibadah ya di mana saja. Iku ngali anu ahli ibadah iki level anu iku. Apa? Kowe nek level ya, lagi pemula. Pemasannya sembahyang masjid. Dulu sudah pernah dibahas itu oleh Imam Ghazali pas bahas juz 1 itu, bahas itu. Sudah tidak mengenal tempat orang kalau sudah levelnya tinggi itu. Mau ibadah di mana saja tersambung dengan Gusti Allah. Ahli ibadah itu juga memang ahli yang sekuler. Dia merasakan lezat nikmatnya ibadah sampai kalau dihalangi merasa tersiksa. Ada yang begini sampai, aku itu mati, ora wedi aku mati. Sing tak kuwatiri aku nek mati, engko nek wis mati gak iso salat tahajud. Kehilangan tahajud krana mati ku sing tak susahi aku nek mati gak iso tahajud. Nah, ulama lainnya krana krungu menawa kancane iki krungu terus diindungane ya Allah muga-muga umpami kula pecah tesih saged salat rukuk sujud maca Quran yang jero kuburan. Soalnya apa? Saking merasakan nikmatnya beribadah. Nah, kenikmatan ini di dunia sekarang dan dirasakan sebelum mati. Tapi oleh Imam Ghazali, nanti dulu kalau ini dimasukkan dunia yang tercela. Menurut saya, ini itu akhirat. Nabi pernah bilang, hubbiba ilayya min dunyakum salat. An-nisa wa thib wa qurratu aini bis. Jadi saya itu hobi tiga perkara. Dari dunia ini yang saya hobi itu tiga. Perempuan, wewangian, dan ketenangan saya itu kalau sholat. Jadi Nabi mengkategorikan sholat kenikmatan dunia. Hubbiba ilayya min dunyakum. Ada kata dunyakum. Qurratu aini fi sholat. Jadi sholat itu dikategorikan Nabi dunia. Ya, itu. Ya, karena kenyataannya memang sholat dilakukan di dunia. Tapi sebetulnya amalan sholatnya Nabi yang seperti itu menurut Imam Ghazali itu tidak dunia itu. Nabi hanya menyebut dunia karena dilakukan dunia. Itu bagian dari akhirat itu. Karena apa? Kembali ke tadi, dunia dan akhirat itu adalah gambaran di hati kita. Nanti akan juga sebaliknya, sebaliknya piye? Kita ngamal sedekah, infak, poso, salat, tapi tujuannya riya. Nah, ini kan berarti tujuannya pamer, tujuannya bombongan misalnya ya, provokasi begitu. Ini kita ngamal akhirat, neng ini dunia ini. Gitu. Jadi fanaqulu hadhihi laisat minad dunya, salatnya Nabi meskipun Nabi sendiri menyebut min dunyakum itu sebetulnya akhirat. Al-qismu tsani utawi bagian nafsani kang kaping pindho wa huwa utawi tsani iku al-muqabilu kang bandingi, tegese kang melawani, yang kontradiksi lahu maring awal ala torofi ing ngatasé arah al aqsa kang adoh, kang paling adoh. Kullu ma iku saben perkara fihi kang iku ing dalem ma hadun utawi bagian ajilun kang age-age wala tsamrata lan ora ana buah iku maujud lahu keduwe kullu ma fil akhirati ing dalem akhirat aslan hale babar pisan katalazzuzi kaya ngrasa enak bil ma'asi kelawan pira-pira maksiat kulliha ya kabeh ma'asi wa tana'umi lan ngrasa enak bil mubahati kelawan perkara-perkara mubah azaidati kang luwih, kang punjul lebih ala qadril hajati ing atase ukuran pira-pira kebutuhan wa darurati lan pira-pira kemestian adakhilati kang wis mlebu fi jumlatir rafahiyati ing dalem kelompoke utawa golongane enak-enakan waru'unati lan pira-pira kebodohan, pira-pira kumrung utawa kebodohan. Kata Naomi kaya ngrasa enak bil qanatiri lan pira-pira duit al muqantarati kang diklumpukake, kang digedhongi, kang ditimbun minad zahabi kang kaping emas wal fiddati lan celaka perak wal khairi lan jaran al musawwamati kang diengon wal an'ami lan raja kaya wal harti lan tanduran wal wilmani lan bocah-bocah nom lanang, maksudnya pelayan-pelayan laki-laki, budak-budak laki-laki wal jawari lan budak-budak wadon wal khuyuli lan pira-pira jaran wal mawasi lan pira-pira raja kaya wal kusuri lan pira-pira istana wad durian pira-pira omah wa rafi'i siyabi lan larange pira-pira pakaian mahal wala idil atimati lan enak-enake panganan, makanan yang enak-enak. Fahadul abdi mengko utawi bagiane utawa keuntungane kawula min hadza saking iki zahab ila akhirih kullihi ya kabeh hadza. Iya ya zahab ila akhirih ku ad-dunya dunya al-mazmumatu kang diwaca kang tercela. Wa fi ma lan ing dalem, lan iku ing dalem perkara yu'addu kang dianggep apa ma fudulan ing luwian leluwian, au fi mahallin au mahalli hajati utawa ing dalem panggonane butuh, nadhurun utawi pembahasan pengangen-angen tawilun kang dawa. Itu ruwiya krana diriwayataken an Umar saking sahabat Umar radhiyallahu anhu, apa annahu satemene Umar iku istakmala iku ngangkat pejabat ai ja'ala amilan Abu Darda ing sahabat Abu Darda. Fattakhadha mongko gawe sapa Abu Darda, bangun sapa Abu Darda kanifan ing kholaan ay kholaan ing WC, kamar mandi, kakus ya. Anfaqo kang ngragati, biayai utawa danai sapa Abu Darda alaihi ing ngatasé kanifan dirhamaini ing 2 dirham. Fakataba mongko nuli nyurati ilaihi maring Abu Darda sapa Umaru Umar. Isi surate ngene titik dua. Min Umaro bin Al-Khattabi. Saking Umar bin Khattab. Amiril Mukminin, yaiku pimpinane wong-wong mukmin. Ila Uwaimaro maring Umar cilik. Umar Wamir. Nah, Waimir kan Fuail kan gitu kan. Tasgirnya Umar ila Waimir. Qad kana temen ono laka iku keduwe sira fi bina'in Farisa ing dalem bangunane negara Persia war Rumi lan Romawi ma apa perkara taktafi kang ngalap cukup sira bihi kelawan ma an umronid dunya saking bangun dunya hina arada ing dalem nalikane ngersakake sapa Allah Gusti Allah kharabaha ing ngrubuhake dunya. Fa iza ataka mongko nalikane wis teka ka ing sira kitabi apa surat ingsun hadza rupane iki kitab ya, faqad sayyartu mongko temen nglakokake utawa mindah mutasi sapa ingsun, memutasikan ingsun kang sira ila Dimasyq maring tanah Damaskus anta ya sira wa ahlaka lan keluarga sira. Falam yazal mongko ora leren sapa Abu Darda biha iku ana ing Damaskus hatta mata hingga mati sapa Abu Darda. Fahada mongko utawi iki kanif WC mau ro'a iku mandang menilai sapa Umar ing hadza fudulan ing leluwian minat dunya saking dunya. Fata'ammal mongko angen-angen sira fihi ing dalem hadza. Tadi yang jadi jami ummah segala perkara yang ada di dunia ini dibagi tiga. Yang pertama tadi sudah disebutkan yang akan menyertai kita di akhirat, yaitu ilmu dan amal. Ilmu maksudnya ilmu tadi sudah, amal maksudnya ibadah sudah diterangkan. Kalau ada kok orang sukanya ilmu sampai tergila-gila dengan ilmu ibadah misalnya, kegilaannya, kesenangannya itu tidak duniawi, meskipun nikmatnya dirasakan di dunia. Sekarang yang kedua. Yang kedua itu yang kontras dengan yang pertama, mukobil. Kontrasnya apa? Kontrasnya saling bertolak belakang. Bertolak belakang secara maksimal. Yaitu apa? كل ما فيه حظ عاجل ولا ثمرة له في الآخرة أصلا. Jadi di dunia ini hal yang hanya dunia saja, apa ya, كل ما فيه حظ عاجل, keuntungannya hanya didapatkan di dunia saja, di akhirat tidak ada sama sekali. Contohnya merasa enak dengan maksiat, merasa enak dengan hal yang mubah, oh, mubah saja kok kita rasakan enak. Ya karena lebih dari butuh. Butuhe nggo kulakan yang pasar yo grand cukup. Wah, keri-keri ora, tukune apa mau? Vario. Itu berarti melebihi kebutuhan. Ini juga حظ عاجل لا ثمرة له في الآخرة أصلا. Apalagi apa, hal-hal yang apa, menunjukkan kemewahan. Yo mas-masan ya, pokoknya fasilitas-fasilitas kehidupan ini, pakaian yang mahal, makanan yang enak. Nah, ini semua حظ العبد من هذا كله هي الدنيا المذمومة. Ini semua itu dunia, bagian dari dunia yang tercela. Jadi kalau yang pertama tadi ada bagian dari dunia yang tidak tercela karena sebetulnya dia akhirat, yakni amal, ilmu dan amal. Yang kedua ini kontras sekali. Ini yaitu hal-hal duniawi, termasuk apalagi yang maksiat, yang dosa-dosa, yang mubah-mubah tapi melebihi kebutuhan. Ini dunia, ini aspek dunia yang tercela. Kalau tadi mulia, sekarang tercela. Nah, lah kira-kira قدر الحاجة itu piro? Sing disebut قدر الحاجة kalau kudu. قدر الحاجة itu batas apa ya? Kebutuhan. Kalau sudah melebihi batas kebutuhan, melewati, itu namanya fudul. Nah, ukurannya piye? فيه نظر طويل, ora wayahe jelas itu. Ya berarti piye? Ya golek ini referensi liyane. Ini kayaknya kemarin atau nantilah itu pasti dibahas. Mesti Imam Ghazali tanggung jawab apa? Ini menimbulkan keresahan ini. Nih. Ya, pokoknya نظر طويل. Tapi sebelum ke sana Imam Ghazali mengutip riwayat Sayyidina Umar waktu jadi khalifah. Memang Sayyidina Umar jadi khalifah itu sekitar 10 tahun itu memang wah, keadilan ditegakkan. Wira'i juga, kezuhudan juga ditegakkan. Gubernur-gubernur yang diangkat, dikirim, pejabat-pejabat dan gubernur yang dikirim daerah-daerah dikontrol sama Umar. Sithik-sithik di WA, oh di WA, oh mana WA, disurati. Contohnya Abu Darda. Sampai suratnya Khalifah Umar kepada Amr bin As, gubernur Mesir. Itu suratnya itu sampai sekarang itu terjaga. Teksnya itu masih ada. Gitu. Sampai selalu dikutip-kutip di apa? Dalam kitab-kitab, bahkan buku-buku manajemen kepemimpinan, leadership, itu dikutip itu kepemimpinan Umar itu. Iki ora manajemen, iki ngajine. Jadi sampai melegenda 10 tahun, jadi memang maju sekali itu. Keadilan ditegakkan, tidak hanya keadilan tetapi istilahnya integritas para pejabatnya. Contohnya Abu Darda ini. Abu Darda itu dikirim jadi pegawai, jadi pejabat di Hims. Nah, jadi pejabat di sana dia itu membangun kakus, kamar mandi, WC. Danane 2 dirham. Lali ora tak ada itu. Jadi pokoknya murah, elek-elekan lah itu. Bisa apik iki. Loh, gawe WC untuk kelasnya gubernur ini, ya Abu Darda ini, entek dengan anggaran 2 dirham. Iku ora apa-apa iku sebetulnya. Ning oleh Khalifah Umar disurati. Min Umar ila Uwaimir. Dari Umar besar ke Umar kecil. Gubernurnya dia sebut Umar juga, tapi dari Umar senior ke Umar junior. Junior. Kamu katanya sedang bangun. Iya. Qad kana laka fi bina'i Faris ma taktafi bihi an umrani dunya. Jadi kowe bangun ya. Yang bangunan waqad kana laka fi bina'i Faris barum ma taktafi bihi an umrani dunya. Iki sindiran ini. Jadi bahasanya ojo gawe kakus dengan anggaran 2 miliar 2 dirham. Tidak begitu, tapi disindir. Bahasanya juga indah. Makanya kenapa surat-surat Umar, teguran Umar kepada para pejabat gubernurnya itu melegenda sampai sekarang, itu tidak hanya berisi substansi, tapi keindahan bahasanya. Ya, bahasanya indah, mau apa istilahnya menyentuh, kadang was pokoknya istimewa. Tidak hanya isinya yang tegas, tapi juga bahasanya yang hebat itu. Nah, kalau kamu ingin bangun sana di, nggak ingin bangun Persia sama Romawi, ya, itu kamu bisa, ya, nggak perlu bangun seluruh dunia. Ketika Allah menghendaki dunia ini runtuh, maksudnya piye? Kowe nek arep bangun-bangun, ya bangun sak karepmu. Ya. Engko pangeran ya sing ngrubuhno kae. Gitu, bapakane ngono. Sak bangun-bangun pangeran arep ngrubuhno. Itu kan simbolik. Kowe bangun apik ya pangeran dirubuhno. Semakin apik rubuhe semakin parah. Semakin gedung semakin baik dan kalau dirobohkan semakin hancur. Nah, oleh karena itu kalau suratku ini sudah terima, kamu sampai ke kamu, sudah kamu terima, maka berarti saat itu juga kamu saya mutasi ke Damaskus, sak keluarganya. Cara daerah rekoso tambah hatu, tambah terpencil, tambah. Jadi ini sanksi. Goro-goro Abu Darda gawe WC dengan anggaran 2 dirham saja, itu ditegur dan dimutasi oleh Khalifah Umar ke Damaskus, daerah yang lebih sulit, lebih apa istilahnya, lebih berat bagi pejabat. Dan akhirnya dia jadi pejabat di Damaskus sampai mati, sak keluarga. Ngono, bicara Presiden Jokowi nyurati Gubernur Ganjar. Kowe nek gawe ngopo kantor gubernuran, kapiken rubuhno, nek ora kowe tak dadekno gubernur nek Papua. Nah, kenapa Umar? Karena Umar nyurati itu karena menganggap ro'ahu fudulan minad dunya. Tidak perlu 2 dirham. Wong butuhe kakus iku ya pokoke wis iso nggo ndodok wis metu ngono wis ngadeg neh wis bar. Kok api-api men itu. Jiwa gak ana Umar iki ngono disurati kowe. Nah, berarti kelompok kedua ini kontras dengan yang pertama, bahwa yang kedua ini tidak akan menyertai kita sama sekali di akhirat. Kalau yang pertama akan menyertai kita di akhirat, meskipun sekilas tampak tidak menyertai, ya, tapi akan menyertai. Nah ini sekilas akan menyertai, tapi tidak akan menyertai, karena kontras dengan yang pertama. Al-Qismus Salis utawi bagian asali suka kaping telu wa utawi qismus salis iku utama mutawassitun iku kang tengah mengahi. Baina tarafaini, ing dalam antarane arah loro. Kullu haddin, yaiku saben bagian, saben keuntungan, fil ajili, kang ing dalem dunya, mu'inin kang, kullu haddin mu'inin, kang dukung utawa bantu, ala a'malil akhirati, ngatasi ngamal-ngamal akhirat, kaqadri quti, kaya ukurane makanan pokok, kadar pikuwatan, minat tha'ami, kang saking panganan, wal qamis wahidi, wal qamisi, lan pakaian baju kelambi, al wahidi, kang siji, al khosyini, kang kasar. Wa kullu ma la budda liyata'adil si'abaqa wasihatu. Wa kulli ma, lan saben perkara, wa kullu ma, lan saben perkara, la budda, kang wajib, minhu apa ma, liyata'atta, supaya bisa mungkin, liyata'atta, supaya mungkin, lil insani, keduwe menungso, apa al baqa'u, langgeng, tetep hidup, al baqa'u, apa tetep urip, wasihatu, lan waras, allati biha, kang kelawan sihah, yatawassalu, bisa gawe lantaran, bisa nganggo sarana sapa si insan, ilal ilmi, maring ilmu, wal amali, lan ngamal, di kelompok pertama. Wa hadza, utawi iki, qismus salis iku, laisa, ora apa, hadza iku, minad dunya, setengah saking dunya, kal qismil awali, kaya bagian kang pertama, li annahu, krana sak temene qismus salis iku mu'inun, nulungi, dukung, alal qismil awali, ngatasi bagian, al awali, kang pertama, wa wasilatun, waune si loro ae, ora wa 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 silatun, gonku waune tadi, wa wasilatun, lan dadi lantaran utawa sarana, ilaihi, maring awal. Famahma tanawala, mongko kapan-kapan merkolehu ing salis sapa al abdu, kawula, ala qasdil isti'anati, ing ngatasé nejo amrih pitulung, amrih dukungan, bihi, kelawan salis, alal ilmi, ngatasé ngasilake ilmu, wal ngamali, lan ngamal, lam yakun, mongko ora ana sapa abd, bihi, kelawan salis, mutanawilan, iku wong kang merkoleh, menjangkau, li dunya, maring dunya, meraih, li dunya, maring dunya. Walam yasil, lan ora malah dadi sapa abd, bihi, sebab salis, ora dadi iku, min abna dunya, saking ahli dunya. Wa in kana, lan lamun ana apa baisuhu, apa pendoronge, apa kang nangekake abet, al hadza, iku bagian utawa keuntungan, al ajila, kang age-age, kang segera, dunal isti'anati, tanpa amrih pitulung, amrih dukungan, ala takwa, ing atase ketakwaan, ultuhika, mongko digabungake apa qismus salis, digabungna, bil qismi, kelawan bagian, asani, kang kaping pindho, wasara, lan dadi sapa apa qismus salis iku, min jumlah dunya, saking setengah saking jumlah dunya. Wala yabqa, lan ora tetep, ma'al abdi, sertane kawula, indal mauti, ing dalem nalikane mati, apa illa talatu sifatin, apa kejaba telu pira-pira sifat. Sofaul qalbi, yaiku bersihe ati. Akni, ngarepake ingsun, ing sofaul qalbi, kelawan sofaul qalbi, taharatahu, ing sucine qalb, anil adnasi, saking pira-pira reget kotor, wa un bi dzikrillahi wa hubbahu. Wa u illa talasu sifatin sofaul qalbi wa unsuhu, lan senenge wong, arise wong utawa senenge wong, bi dzikrillahi, kelawan eling Gusti Allah, wa hubbuhu, lan tresnane wong, tresnane abet ya, lillahi, maring Allah azza wa jalla. Wa safaul qalbi, utawi beninge ati, wa taharatuhu, lan sucine qalb, iku la yahsulani, ora hasil karone apa sofa lan taharah, illa bil kafi, kejaba kelawan nahan utawa nyegah, syahwati dunya, saking pira-pira kesenengan dunya, wal unsu, utawi seneng seneng eling Allah, la yahsulu, iku ora kasil apa unsu, illa bi kasrati dzikrillah ta'ala, kejaba kelan akeh eling Gusti Allah Ta'ala, wal muwadzabati, lan ngulinakake utawa ngajekake, merutinkan, alaihi, ing atas zikrillah. Wal hubbu, utawi seneng Allah, al hubbu lillah, iku la yahsulu, ora hasil apa hubbu, illa bil ma'rifati, kejaba kelawan ngerteni Allah. Wala tahsulu, lan ora hasil apa ma'rifatullah, ngenani Allah, illa bidawamil fikri, kejaba kelawan langgenge pemikiran. Wa hadhihi sifatu, utawi ikilah sifat-sifat, atsalatu, kang telu, wa hiya hadhihi sifat iku al munjiyatu, kang nyelametake, al musdidatu, kang bejakake, membahagiakan, ba'dal mauti, ing dalem ba'dane kematian. Amma taharatul qalbi, anapun utawi bersihe ati ya, itu ku mujunaten bapak yang berbeda ada faedah jalan ke beli jalan. Wa amal unsu wal hubbu, aku leno titik sing kepenak. Ini dulu. Yang ketiga. Jadi dunia ini bagian yang ketiga, kelompok tiga. Itu adalah yang tengah-tengah antara kelompok satu dan kelompok dua. Kalau kelompok pertama tadi kan akan menyertai kita setelah mati, yaitu ilmu dan amal. Kelompok dua yaitu materi-materi duniawi, lebih dari yang kita butuhkan. Itu dunia. Yang ketiga, tengah-tengah antara yang mulia pertama dan yang tercela kedua. Tengah-tengah itu maksudnya segala hal yang memang ada di dunia ini, dihasilkan di dunia ini, tapi mendukung bagi amal akhirat. Contoh, ya sekedar makanan yang seperlunya. Di sini makanan pokok saja, Rik. Kon mangan sego tok iki. Imam Ghazali mungkin wong kon mangan sego tok. Pakaian itu ya satu, itu yang kasar. Pokoknya hal yang dibutuhkan untuk mempertahankan hidup, tetap hidup dan sehat supaya bisa mencari ilmu, bisa mengamalkan ibadah. Nah, kalau ini itu memang dunia, tapi dunia ini untuk tujuan akhirat. Berarti ini masuk golongan pertama. Tapi kalau berarti ini tidak demikian. Jadi pemburu ini tidak disebut abna dunia. Tapi kalau yang diburu itu ya tidak dengan tujuan untuk ilmu dan amal, itu gabungnya ya kedua. Meskipun itu manganane yo ora enak, pakaiane yo elek, yo kasar, kendaraane yo elek. Tidak diniati untuk dukungan akhirat. Nah, iki cilaka iki. Jadi ngene. Kesimpulannya tiga itu. Yang pertama, hal duniawi tapi kita akan menyertai kita di akhirat, ilmu dan amal. Berarti ini akhirat murni. Yang kedua, materi-materi duniawi yang tidak akan menyertai kita di akhirat, yaitu materi-materi duniawi yang melebihi kebutuhan kita. Fudul. Yang ketiga, materi duniawi yang tengah-tengah. Jadi sebatas kebutuhan saja. Sebatas yang dibutuhkan hanya untuk mempertahankan hidup, mempertahankan kesehatan. Nah, yang ini kalau diniati untuk ilmu dan amal, maka ini masuk akhirat. Tapi kalau tidak diniatkan untuk ilmu, amal, takwa, akhirat, itu berarti ini masuk kelompok kedua, yakni dunia. Tapi ciloko ini. Wis mangane sego tok ya. Pakaiane siji kasar ya. Montore elek. Wis pokoke elek kabeh gitu wis. Elek kabeh. Ora diniati kanggo tujuan akhirat. Wah, iki cilaka. Iku padha karo tipe manusia. Wong ana iku wong kita ada dunia itu berarti wong itu ana kalane sugih ya, bondone akeh, di tangannya banyak harta, di hatinya tidak. Nah, ini yang jos saya. Yang kedua, di tangannya ada harta, di hatinya juga ada, level 2. Yang ketiga, di tangannya tidak ada, di hatinya juga tidak ada. Iki level 2 lah, api jape iki yo, sing penting ati rek. Kualik ini yang kedua. Balik dhewe ya. Sing terakhir, di tangannya tidak ada harta, di hatinya penuh harta. Itu. Cilaka iki, cilaka. Nah, wa in kana ba'isu wa sara min la yaqamal illa salatu subhan. Nah, setelah manusia mati tinggal tiga sifat, yaitu apa? Hati yang bersih, terus suka mengingat Allah dan mencintai Allah. Nah, supaya bisa menuju kondisi itu, tiga itu, ya. Yang pertama hati yang bersih, caranya menghindari keinginan dunia. Yang kedua, supaya senang ingat Allah, ya dilatih, dikulinakno. Yang ketiga, supaya mencintai Allah, ya mengenal Allah. Caranya apa? Dawamul fikri, suka mengingat-ingat kebesaran Allah. Nah, tiga perkara inilah yang akan menyelamatkan kita setelah kematian. Qala amma taharatul qalbi, wallahu ta'ala a'lam bissawab.